Swastiastu. Nama Sidan. Mane Angrat. Soanmu entang kuban prau. Pola tamremu. Kowe beda karo padatan. Ana wigati apa Angrat? Lho kemawon. Kula pun minggat saking Gunung Cermin. Oh. Kowe minggat saka ing Gunung Cermin. Lho terus perkarane apa? Perkarane namung kula nyuwun pirsa. Ya. Sinten Sudarmo kula? Sinareng sedaya sampun wonten jlentrehipun. Ya. Menawi pejahipun Sudarmo ingkang ngukir dhateng Jiwaraga kula. Ya. Lan ibu ingkang nglairaken kula. Menika mboten kabanjut dening Gusti ingkang akal jagat nanging kakrenah dening ratu wonten ing Pajajaran. Ya. Kabanjut. Kula namung kepengin mugi tuwa. Sedanipun tiyang sepuh kula ngetingalaken dharma bektine anak tumrapung tuwa. Bagus. Ning kula dipun candhak. Boten dipun paringaken kalih simbah kula. Kowe bakal ngudi tuwa sirnane wong tuwa. Kowe njaluk lilah ana ngersane wong atuamu Wasi Nirata. Nggih, kowe ora dikeparengake. Terus kowe murina. Mila yen kula suwan wonten ngersanipun panjenengan wonten ing Tangkuban Prau. Ya. Awit panjenengan ugi kalebet guru kula. Kula namung badhe nyuwun lilah dhateng panjenengan. Kula kepengin mejahi ratu wonten ing Pajajaran. Sawise kowe ditundung karo Nirata, kowe mlayu ing Tangkuban Prau. Teko Tangkuban Prau, kowe njaluk senjata pitulung supaya aku ngrestoni kowe bakal merjaya Prabu Sri Paduka Maharaja ing Pajajaran. Gampang. Yen kowe bakal merjaya ratu ing Pajajaran, aku sing bakal nyengkuyung kowe. Lamun kowe ora didaku anak kelawan Wasi Nirata, aku bawang atuam. Kowe ndak aku anakku lahir lan batin. Nanging sadurunge kowe tumindak ing Pajajaran, ngodi tuwa sidane wong tuamu kenarep merjaya Sri Paduka Maharaja ing Pajajaran. Atimu tentremno dhisik. Atimu tentremno dhisik. Patine Sri Paduka Maharaja mengko gampang tinemu aku sing bakal marjo. Saestu ya. Aku kebak rasa tandha pitakon perkawis menapa sowan sarimbit marang putri Kang Sulistya. Sapa niki katresnan kula, katresnan garwanipun
Sri Paduka Maharaja wonten ing Pajajaran. Garwaning resa dalem Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Lho kowe kok wani, mongko kuwi garwaning sesembahan ing Pajajaran. Lho kowe kok wani gandeng kunca. Kenging menapa mboten wani? Jalaran kula niki gadah guru ingkang sekti. Nuwun sewu. Ki Bapak? Keparenga kula gredi wawuh. Asmanipun sinten? Kula Tirak Sinta, Bapak. Gusti Ayu Tirak Sinta. Nggih. Dipun tepungaken. Kula pun Resi Padma. Kados ngaten inji. Oh kaget. Rawuh panjenengan sarimbit kalian anak murid kula. Candhi Miring. Niki mengkuwi gantos ingkang pundi? Ana apa? Kasita. Patura dhewe lawan Bapak Guru Wasipati. Oh, kaya ngono. Nggih, nggih. Bapak? Wonten menapa? Kula badhe nyuwun sabyantu panjenengan. Jalaran sakiting manah kula mboten saged pinambanan menawi Sri Paduka Maharaja dereng pejah. Kersanipun? Rikala semanten Bapak. Nggih. Kula dipun pundhut garwa. Janjine Sri Paduka Maharaja kula sagah nanging janjine siji kula dijumenengake dadi garwa prameswari. Nggih. Ning sedhem kok mlenjani janji Bapak. Sesembahan sing ora kena diugemi ngendikane. Pramila niku Bapak. Siji kula kepengin mateni Sri Paduka Maharaja, inggih angka kalih kula kepengin damel geger wonten Pajajaran. Padhe mejahi Ratu Pajajaran. Nggih. Piyambakipun sampun ngoncate weca mlinjani janji kalih panjenengan. Leres Bapak. Janjipun badhe dipun wini Sudha Prameswari. Nggih. Ning nyatanipun boten dipun dadosaken barang-barang. Ngaten injih. Janji Mir. Bapak Guru Wasipati. Pramila kanthi menika kula nyuwun kanthi saged dumateng panjenengan. Kersanipun panjenengan saged paring pitedah lan ego pratika. Mongko panjenengan iki guru kula, pendhanipun tiyang sepuh kula. Yen pancen kaya ngono, karepmu aku bakal bisa nuruti. Ning muga ndadekno kawuningan. Ing tanggupan praugana saglintir menungso mereka lan pakartine nunggak semi kelawan kudu. Lajeng sinten Ya. Semendya sawetara. Oh ngaten nggih Monggo mangga. kowe tak keparengake Giladiwan. Ngaten nggih Bapak. Metu. Iki jenenge Candhi Miring. Iki ya kaya anakku dhewe, prabedane kuwi. Lan kuwi Gusti Ayu Tirak Sinta. Kuwi ndak keparke wanu. Anu, kenalan. Candhi Miring Senopati saka Pajajaran. Tirak Sinta. Ane Anggra. Jos. Enggal dipun paringi dawuh Bapak. Kowe bakal tak paringi dawuh. Awis iki karepe nunggak semi karo pakartimu. Pakartimu. Jok bakal merjaya aku ing Pajajaran. Kula ra ketong nggon sendirian.
kowe tak barengke bantu binandu lan sedene. Nuwun sewu. Mangkaipun Manik Anggeran. Namung mejahi Ratu Pajajaran Paduka Maharaja. Ya. Kula mboten butuh sabiyantunipun tiyang kados ngaten. Ketinggalipun piyambakipun kados dening boten tegas papak paling pandi sisanipun. Sinten Anggeran niku? Manik Anggeran kuwi panjenenganku go kurang pono. Nek lamun to niate aku ngerti. Niate Manik Anggeran kuwi uga bakal ngudi tuwa sedane wong tuwane. Katite ature Manik Anggeran sedane wong tuane krana tumindake Ratu Sri Paduka Maharaja ing Pajajaran. Ing kasunyatanipun Anggeran boten purun. Kula ajak sapekuton medhai Sri Paduka Maharaja. Lajeng kados pundi kok? Candhi Miring. Pancen watake Manik Anggeran ya kaya ngono kuwi mau. Yen lemes ana paribasan kena tali, yen kaku kena. Niki ana syarat. Lajeng menapa syarat? Anggeran kae salah suwijining nom-noman tok lembu. Aku duwe cara. Keringkiane Anggeran jalaran saka wanita. Aku nyuwun ngambil lawanku Sumayu Tirak Sinta ingkang supaya milih marang tumindak lan pakartine Manik Anggeran mamrih Manik Anggeran gelem pasekuton merjaya Ratu Pajajaran. Umpami sarananipun sanes Tirak Sinta ingkang dados sarana. Nah, sanesipun rak nggih wonten. ora kena syarate kudu kuwi. Kowe entuk Tirak Sinta milut Anggeran apa ora? Yen kowe ora entuk ora bakal kasembadan kowe merjaya Ratu Sri Paduka. Ning niki rak mung etok-etok lho. Entuk kena. Tirak Sinta. Kakang digiring. Lah kok sampean asal ujug iki gene ya to Kakang? Aku iki rumangsa was lan sumelak. Perkara Kalamun kuwe mengko nganti kapincut kelawan Anggeran, aku sing kelangan. Suju. Kakang kan digiring. Kabeh iki mung karti sampe kok Kakang. Ora bakal sak tenane aku tresno marang Manik Anggeran. Iya Upus Kakang. kabeh pangucapmu kena tak ugu. Oh. Iki mung etok-etok. Kaya ngono ya. Aja nganti temenanan. Ora Kakang. Menapa sak menika ugi kula jumangkah mlapati kalian Manik Anggeran Bobo? Sampun keban warsa nggih. Wedal menika kula aturi tumindak. Aku pamit ya, Aja Kakang. tenanan paling. Ora wis ta umpama wonten tenanan anggepen kecelakaan. Mateni wong. Aku pamit Kakang. Opo wis padha ngene. Ampun Tirak Sinta. Wong dadi dos pasukan. Umpami ngantos Tirak Sinta kok tresno saestu kali Anggeran. Kula sing ketalan. Pramila badhe kula lampati. Apa kono sono. Kaget aku nyamburi Manik Anggeran. Tirak Sinta. Ana perlu apa kowe nungko lawan aku? Mengko dhisik. Kanoman ki bagus kaya sliramu. Gagah gedhe dhuwur bisa. Isine aja mung nesu to. Lah wong ngadepi wong wadon kok nesu wae. Mboke mesem sithik kowe Manik Anggeran. Mergo iki wis dadi watakku. Oh, ngono. Iki wis dadi watakku. Ora susah kowe ngalembono lawan aku. Lho, aku ora ngalembono. Kabeh iki kasunyatan mergo apa? Sak ngertingku kanoman keng bagus.
gagah pitesa. Wong siji maneh angkeran. Tur meneh maneh angkeran. Kalamun tok ing kene sliramu nunggal karep-karep aku. Ing kene padha-padha kepengin nyedani Prabu Sri Paduka Maharaja. Boyo ayo manggal dadi siji nunggal karep. Kalamun ing mengkone sliramu kelakon mateni Sri Paduka Maharaja. Ing kene gelem kowe iki tak suwitani. Aku sago dadi bojomu maneh angkeran. Aku sago dadi bojomu. Malah namung trimo kuwi. Nek mengko kelakon sliramu ki mateni karo Sri Paduka Maharaja. Sliramu jumeneng dadi ratu ning Pajajaran, aku jumeneng dadi garwa Prameswari. Cocok apa ora coba? Apa ucapmu sing kaya ngono iso tak ugemi? Kene apa ora maneh angkeran? Mergo kowe durung ngerti watakku. Nek nganti kelakon njur kowe nyelaki apa kang dadi ucapmu, kowe bakal cilaka. Maneh angkeran, tak akoni, ing kene aku kedanan karo kowe. Aku kedanan kebagusan. Aku bakal pasrah jiwa raga sak kowe, tur meneh perkara nunggal karep mateni Sri Paduka Maharaja. Kuwi sing tak goleki. Apa mung perkara kowe kedanan kelawan kebagusanku? Apa ora ana liyane? Maneh angkeran, ya mung kuwi tur meneh aku kepengin dadi bojomu sak kowe. Saiki apa buktine yen kowe kedanan kelawan aku? Aku kepengin kok buktekke. Ayo. Lah terus jaluk bukti apa maneh angkeran? Diambung. Jaluk ya? Diambung. Loh. Lah yo penak to? Ya wis ta percaya marang aku. Aja meneh kok mung trimo ngambung. Liyane ngambung bakal tak pasrahke Cak Bagus. Ya tenane. Tenan aku ora ngapusi. Ayo. Piye? Lah ayo. Saiki jaluk diambung. Ayo. Ya wis. Karep ben nego atiku, aku percaya kelawan kowe, lamun kowe tresno kelawan aku lahir batin. Oh ngono. Ya wis tak ambung. Iki lho rasane. Lah. Kaya ngapa tanduk meneh? Tanduk meneh apa piye maneh angkeran? Ose, Lho, kok sik piye to? selawase aku kira tau diambung wong wedok. Heeh. Lho, pipiku diambung wong wedok malah gatele ngene. Kuwi pertanda sak liyane. Oh, melu ngono. ngrasake maneh angkeran. Iya. Saiki aku percaya. Iya. Kabeh ki mau wis buktekake. Nanging perkara mateni kelawan Paduka Maharaja iki aja gegabah. Mergo prajurit ing Pajajaran kae 1000 cacahe. Bener. Yen to nganti kadengangan kowe kelawan aku, tundune cabar kekarepan iki tanurmu kowe bakal lupa pidana. Mula kersa. Aku njaluk lilahmu. Aku bakal nyusup ing mengkone. Kalamun aku wis bisa nyusup, kuwi dalan kang becik. Kowe lan aku manunggal mateni Paduka Maharaja. Kaya ngono iso. Kakang maneh angkeran. Sakwutu aku percaya lan sampeyan. Kalamun teng mengkone kapan boyo aku krungu kabar patine Sri Paduka Maharaja. Kuwi dadi mareming atiku, Kakang. Saiki aku jaluk pamit. Hati-hati Kakang maneh Mung angkeran. pamujimu muga wae bisa nyurung rasaku satemah apa panjangku bisa kasumbat. Kaya ngono ya. Hati-hati Cak Bagus. Ngene iki jek takon kowe. Perkarane? Lho kok yo isih takon perkarane. Wong kok tak sawang saka sak ngisore wit kang gedhe kae. Sampe mau njeneng kono to? Lah, Kawitan linggo pungkasan aku weruh kabeh. Waktu liwat Pati Sandalan. apa kuwi Kakang? Atiku kuat moto kuat atiku gronjalan. Rumangsamu aku ora semburu piye.
mangkel wong ae. Kakang kan mirip. Piye? Sampeyan aja nesu to, Kakang. Lah wong trimo pipi wae lho, Kakang. Liyane pipi umpama to kok kepeksa njaluk ya tak wani perkara apa? Kabikir ora kalong to, Kakang isih utuh. Ngono. Iya. Mateni wong. Kakang. Mau mulo aku dak ora sarujuk to. Piye? Sing kanggo rantai mas kowe iki aku ora sarujuk. Yo mergo nek ana kedadian ngene, atiku lara tak kandhani. Perkara aku wis to, mantep kok sabutuke. Kalamun to sing tak tresnani mung sampean. Kabeh iki mung kanthi cara ing mangkone maneh angkeran bisa mateni Sri Paduka Maharaja. Wong kuwi liyane ora kok. Tenan. Tenan. Kowe ora duwe rasa seneng. Ora. Sing ngecek kok kowe ae iki mau. Umpama dilalae kok pali liwat aku ditresnani dadi bojone ya gel. Ora dadi bojone sampean kok senengane. Tak kira dadi bojone angkeran kowe arep. Kakak, cukup kok semono. Sampeyan rasa sembur karo aku, Kakak. Iki sak wutu aku tresno karo sampeyan nunggal karep. Ayo padha-padha gawe cara mateni Sri Paduka. Ing pancen kaya ngono ayo ora usah.